Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak-anakku? Semoga kalian semua selalu diberikan kesehatan, keselamatan, dan juga semoga kalian semua selalu bahagia ya. Baik, hari ini kalian akan belajar bahasa Jawa, bab aksara Jawa, dan sandangan. Silahkan disimak video pembelajarannya dengan baik. Dan akan ada soal yang harus kalian kerjakan di akhir ya. Selamat menyimak. Coba ayo saiki dieling-eling. Aksara Jawa cacah 20 kuwi apa wae. Nah, coba dikatekke. Ana ing kene ana aksara Ba, Na, Ca, Ra, Ta. Baris kapindho Ja, Ta, Sa, Wa, La. Baris kaping telu Pa, Da, Ja, Ya, Nya. Baris kaping papat Ma, Ga, Ba, Ta, Nga. Eling coba ditamatke wujude aksara kaya ngapa, terus unine kepiye. Nah, saiki coba bocah-bocah baleni sepisan meneh aksara Jawa iku. Nanging ora bareng siji mbaka siji. Coba digatekke. Ya, siap nggih? Ayo, saiki digatekke. Iki aksara apa? Oh. Terus No. Ca. Ra. Ka. Hafal ya? Oh, no, ca, ra, ka. Terus Do, Ta, Sa, Wa, La. Hafal nggih? Sak banjure baris katelu. Pa, Do, awas digatekke menika Do. Niki wau Do. Menawi Do menika magem H D A, menika mboten ngagem D A. Do kalian Do. Do. Jo, Yo, Nyo. Mo, Go, Bo, To, Ngo. Coba menika wonten To, menika wonten To. Ana To, ana To. Padha ana Do, ana Do. Swantenipun dipun katosaken, hurufipun aksaranipun ugi dipun katosaken. Nah, bocah-bocah nalika semester 1 awake dhewe sinau bab pasangan wiwit saka Ho tekan pasangan Lo. Ya ta? Isih kelingan, ya, isih kelingan. Pasangan Ho tekan pasangan Lo. Nanging ing pamulangan dina iki utawa wektu iki Pak Guru ora baleni meneh Ho tekan Lo. Nanging coba dikatekke supaya gampang anggone nyinau. Nah, Pak Guru bakal ngajak bocah-bocah ayo nyinau pasangan kang mirunggan. Mirunggan kuwi basa Indonesianya khusus, pasangan yang spesial sing mirunggan. Apa wae sing mirunggan? Sing mirunggan yaitu pasangan siji. Apa iki? Pasangan Ho. Nah, pasangan apa? Siapa? Ya, pasangan So. Lajeng pasangan Po.
Nah, gene yo pasangan ho so lan po iki mirunggan. Pasangan ho so lan po diarani mirunggan amarga po amarga pasangan ho so lan po mapane jejer karo aksara sing dipasangi. Mapane jejer karo aksara sing dipasangi. Coba digatekke tuladha ngisor iki. Nah, umpamane iki ana papan ado. Papan ado. Tembung papan ana sigekna. Mula aksara ing ngarepe kudu wujud pasangan, yaiku pasangan ho. Mula anggone nulis dadi papan ado. Tembung sing ana ing ngarep ditulis utuh papana. Aksara o kudu wujud pasangan kanggo nyigekna iki. Papan ado. Anak sapi. Coba dikatekke anak sapi. Pasanganipun so jejer kalian aksaranipun. Wit pari. Wit pari. Ya, wit pari. Wulunipun kirang ageng. Kurang gede wulune. Wulune diwulu utuk diwulu mentok dadi cilik. Wit pari. Nika wa oleh wulu dadi wi to kasigeg pasangan po pari. Dipun gatekaken. Coba digatekke aksara-aksara sing tak warna abang supaya bocah-bocah mengko gampang anggone nyinau. Iku aksara mirunggan. Nah, aksara mirunggan sak banjure utawa pasangan mirunggan sak banjure yaiku pasangan ro. Pasangan ro. Nah, lajeng pasangan go. Napa malih? Pasangan yo. Lajeng pasangan menapa? Ngo, pinter ya. Pasangan ngo. Gene yo raga ya ngo kok mirunggan, kok spesial, kok khusus. Amarga apa? Amarga pasangan ro, go, yo lan ngo iki yen bocah-bocah ngatekake iki padha karo aksarane. Ya ora? Kita nah padha karo aksarane. Aksara ra iki kaya ngene iki, aksara ga ya kaya ngene iki, aksara ya kaya ngene iki, aksara nga ya kaya ngene iki. Nah, iki pasangan sing wujude padha karo aksarane. Pasangan raga yanga wujude padha karo aksarane. Nanging nalika dadi pasangan mapane ana ing sakngisore aksara sigeg sing kudu dipasangi. Lah contonipun Pak, contone digatekke. Coba digatekke iki. Ya. Iki ana tulisan iwak ragi. Iwak ragi. Iwak menika sigeka. Ana kene sigeka. Ya, mula aksara sing ning ngarepe kudu wujud pasangan. Mula tulis iwaka, ya iwaka disigeg ra dadi iwak ragi. Dikatekke pasangane ra ana ing ngisor ning wujude kaya aksara ra. Oke. Bapak galak. Coba dikatekke bapak galak. Bapak galak. Ngajak ngaji. Ngajak ngaji. Nah, menika kudu digatekke sing permati supaya bocah-bocah gampang anggone nyinau.
Jadi coba hitungan aksara mirunggan atau pasangan mirunggan wis ana pira sing disinau wis entuk 7. Ho, sapa, raga, yana. Oke. Nah, sak banjure bocah-bocah, sak banjure ana pasangan mirunggan meneh. Yaiku apa? Yaiku pasangan lo. Nih, pasangan lo. Pasangan ko. Lajeng pasangan to. Nah, pitakonku gene yo iku mirunggan. Aksarane kan boten ngaten nika, Pak. Ya bener. Aksarane pancen ora kaya ngono kuwi. Ning iki klebu pasangan ing aksara Jawa mirunggan amarga apa? Amarga mengko yen oleh sandangan nempel, sandangan rangkep, pasangan-pasangan iki kudu bali kaya aksarane. Kula diarani mirunggan. Dadi pasangan lo, ko lan to kuwi menawa oleh sandangan suku, cakra keret lebu, pengkal, cakra suku kuwi bali nglegena nanging mapane ana sak ngisore aksara sigeg sing dipasangi merga apa? Merga japukane aksara kuwi yaiku dadi pasangan merga kudu nyigeg aksara kang ana ing ngarep. Coba dikatekke contoh iki. Ora salah teh. Loro wae ning bocah-bocah gatekke sing tenanan supaya apa? Supaya cetha. Lah engko contoh-contoh liyane bocah-bocah iso golek. Contoh, Bapak Lurah. Bapak Lurah. Ning kene ana aksara lo entuk suku, merga lu entuk suku. Kamangka suku kuwi carane nulis kudu nempel ana ing aksarane. Mula nalika nulis Bapak Lurah, bapak ditulis jangkep papaka. Lajeng lo wujudipun pasangan wonten sak ngandhapipun ko. Ana sak ngisore ko ning entuk suku. Mula pasangan lo sing kudune kaya mangkene iki malih meneh dadi aksara wutuh kang diwenehi suku. Dadi Bapak Lurah. Lagi loro midak terasi. Padha midak ditulis jangkep. Nah, aksara sing arepe kudu pasangan, wujude pasangan to. Sakjatine pasangane kaya ngene, pasangan to. Ning merga oleh sandangan rangkep ro utawa cakra, kamangka cakra kuwi mapane kudu nempel ana ing aksarane. Mula aksara pasangan aksara to malih dadi aksara to. Basa kerene mbok menawa reinkarnasi. Ya. Dadi juga untuk pasangan untuk sandangan cakra malih wutuh dadi midak trasi. Nanging mapane tetep ana ing sak ngisore aksara sigeg, aksara sing kudu dipasangi. Apa baca-baca? Tetep nggih. Nah menika kudu dieling-eling, kudu disinau, dibolan-baleni. Golek contoh sing akeh, nulis, nyontoh, tulis. Yen isih kangelan bisa takon marang bapak ibu. Pak, menapa tasih wonten pasangan yang mirunggan? Sik. Menapa, Pak? Nah, pasangan mirunggan sing liyane yaiku pasangan no. Ya, pasangan no, pasangan wo,
Ya, pasangan no, pasangan po, lan pasangan nyo. Mirungganipun wonten pundi, Pak? Nah, pasangan iki klebu pasangan mirunggan amarga apa? Amarga pasangan no lan nyo mapane ana ing sangisore aksara sing dipasangi lan nempel marang aksara sigeke. Nempel. Coba dikatakan contoh iki. Nah, mangan nanas. Mangan dipun serat jangkep ditulis lengkap mangana. Nanging no sing ana ngarepe n iki wujude kudu pasangan. Nah, pasangan no iki nemplek ana ing aksara no sing sigek mau mangan nanas. Pak Wahono. Pasangan wo nemplet wonten ing aksara ko ingkang sigek. Yen ngono saiki bocah-bocah wis sinau dadi ana aksara-aksara utawa pasangan-pasangan sing mirunggan. Nah, pasangan mirunggan kuwi disinau sing temenanan, disinau sing termati, sing gemati, digemateni dibolan-boleni supaya apa? Supaya bocah-bocah tambah lan pintere. Nah, nek pasangan aksara mirunggan kuwi bocah-bocah wis hafal, saiki bocah-bocah kan geri ngeling-eling pira? Geri ngeling-eling pitung pasangan sing ora klebu mirunggan. Ini apa mboten? Apa wae pitung pasangan sing ora klebu mirunggan kuwi apa? Ana aksara ca, ana aksara do, pasangan do, lajeng pasangan jo, lajeng pasangan mo, ana pasangan bo, lajeng pasangan to. Iku kang klebu aksara utawa pasangan sing ora mirunggan. Pasangan ora klebu mirunggan. Bahasa Indonesia bukan pasangan khusus. Ini pasangan umum. Mapane wonten pundi, Pak? Mapane uga ana ing sakwisore aksara sigek sing dipasangi. Mapane ana ing sakwisore aksara sigek dipasangi. Ora kena jejer, mergo sing entuk jejer kuwi mung ho, so lan to. Nah, bocah-bocah mudeng nggih, cetha nggih. Nah, supaya bocah-bocah luwih cetha, coba Pak Guru maringi gladen 5 wae. Nulis Jawa, coba bocah-bocah ditulis latihan nulis sing bener sing apik. Ora usah kudu di kaoske Pak Guru, ora usah kudu dikirimke Pak Guru, ning cukup coba sinau terus kowe golek conto-conto liyane. Supaya apa? Supaya saya suwe saya pinter. Mengko nek wis pinter, bocah-bocah ora kangelan nulis. Iki 5 nulis Jawa karo 2 wae. Ana tulisan Jawa piye tulisan Latin utawa piye anggone maca. Nah, bocah-bocah iso nyuwun prisa karo Mbak Kakung, Pak Putri, Budi, Bule, Bapak, Ibu, lan sapa wae sing iso bocah-bocah suni prisa. Sing baku, ayo wiwit saiki awake dhewe sinau nulis lan maca aksara Jawa. Cetha nggih? Nah, mengko supaya luwih cetha, coba dibolan baleni meneh. Bolan baleni maneh
supaya apa sing Pak Guru paringake dina iki bocah-bocah bisa luwih saya pinter, bocah-bocah bisa luwih saya migunan. Cukup semene wae bocah-bocah. Gusti berkahi. Nah, itu tadi adalah penjelasan tentang aksara Jawa dan sambungannya ya. Semoga memberikan manfaat dan berkah untuk kita semua. Jangan lupa untuk mengerjakan soal yang ada dalam video ya. Oke, sekian dan terima kasih. Dan jangan lupa tetap selalu menjalankan protokol kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.